kagem para panitia bersih dusun sedaya kemawon. Kula tampar. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng sedaya para warga masyarakat Celep Lor Kidul, mligine Celep Kidul, wabil khusus dumateng warga ing sampun urunan mliginipun atas nama Mas Sugiarto Glondor. Kuwi warga Celep Kidul, oh melu urunan nggih. Wong urunan kene iki dipilah digolongke dadi telu. Sing dhuwur dhewe iki kencengan iki 120. Setengah kenceng 80, enek kenceng harus setengah kenceng. Glondor iki lak kenceng banget to kuwi. Iya. Mager Sari iki 70, Mondok kuwi 55. Wete apal. Lah aku melu grup arisan ning RT 1 yo, Nduk. Dadi sing dirembuk apa karo Pak RT aku ngerti. Ketika di-share wayangan tanggal 16 Oktober Dalang Ki Cahyo Kuntadi dengan harga 24 juta. Disiarke ngono wis murah kaya ngono warga nek sing komen yo ngene tanggane dhewe larang men jenenge monggo mbok modar aku sesuk mulai belas ra entuk apa-apa malah tombok bapakmu ha iya lha iki sing jenenge Tuna Satak Bati Sanak ngene iki Bu Kesi nggih mboten napa-napa ning kula seneng kok urip teng Celep mriki warga masyarakate grapyak-grapyak terus rukun-rukun ra tau enek sing tukaran Pak Lurahe wah hebat sae grapyak senadyan to seneng mendem ning awe malah tak luruske mendem katresnan tresna karo warga masyarakat Ndagen mula ora neh ramokal nganti saiki Pak Lurah Andi ditresnani warga masyarakat. Tepuk tangan to Pak Lurah. Ngelokne mendem tahun ngarep ora ditanggap merongos kowe. Lho nyuwun sewu Pak Dalang ngeten iki saking kula kalih Pak Andi niku pun CS. Jadi pun teman akrab. Lek ra akrab niku kula mboten wani garapi ngoten niku. Lah iya. Tur panjenengane niku senadyan to seneng ngeten iki. Ning awean ngoten lho. Pas kula kepanggih nyuwun sewu maem sate niku teng Palur. Rekae kula kalih Pak Cahyo maem sate lah. Kepanggih Pak Andi. Ternyata kalih Pak Andi niku pun dibayari sedaya Bapak Ibu. Matur nuwun nggih, ternyata Pak Lurah mriko sing bayari.
Sing bayar Pak Andi ngawure. Pas aku jajan ning kene iki. Nggih Ngulu kuwi sing bayare mesti Pak Andi. Luar biasa. Pancen kuwi strategine Pak Andi men wayangan entuk kortingan lho. Ayo. Piyayine kaya Sinuwun Ndarawati Sri Bathara Kresna sangat bijaksana. Ireng ya padha kok, Nduk. Matur nuwun bakune kula titip studio Madangkara. Mugi-mugi saged ngrembaka manfaat kangge gladen anak-anak wonten ing Karanganyar mriki khususipun Jaten. Nggih. Pun gratis bebas untuk anak-anak Karanganyar khususipun Jaten. Nggih. Ning ngene niku teng studio niku gamelane nembe slendro kemawon sing pelok nembe nyilih Pak Bupati niku. Ayo arep ngemis tak kuwetak ora. Mboten kula namung matur kemawon kok. Wis pokoke lek di asta karo Pak Robert walah luar biasa. Belum lama beliau menjabat sebagai bupati sing wis pirang-pirang tahun dikeluh kesahkan oleh warga masyarakat Loh Agung Genku ya kuwi bab sampah. Panjenengane sidak ning kono langsung resik ora nek sampah seprene. Iya. Ayo ngerti ngarepe dalang ambune ra enak. Ayo. Ayo apa-apa diguak ning kono. Sing jenenge pempres bungkus apa nganti sotek barang ning kono ae. Saya wis resik alhamdulillah matur nuwun Pak Bupati. Ya. Tutupne Bu Kesi dhisik, yo. Konangan Sri Angling Karma Unga Tempar Pilang Terima kasih matur sembah nuwun.